leng leng ramyaning kang sangka kumenyar ngrenggo rumeng puri mangkin tanpa siring halep nikang umah mas lir muruping langit tekyan sarwa mani raras kang lenggah kaneng damparukmo sumorot prabanyo lir sang hyang kuwera gumelar angebeki sang yo kang sumewa tenon lir samudra pasang tan hono kang nyabawa nganti wit lengkang sabdo pangandika Prabu Aji Saka Purna bagi binagi kabar kinabar Kakang Patih Durasmada
rancangan paseban sekawit bakal ngadani jeneng ingsun kang wus suwidak taun ngasta pusaning praja ana ing negara Medhang Kamulan arsa ngerancang wewangunan Candhi Agung ana ing tanah Jawa. Kakang Patih Durasembada kawula nuwun Kanjeng Sinuwun paduka nimbali abdi ing kepatihanipun Patih Durasembada. Mungguh iguh pratikalaning Kakang Patih Durasembada coba wedharna tumrap kang lagi sebo. Duh Kanjeng Sinuwun kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka nganti mitra tetiga anenggih Adipati Semeru, Adipati Sundara, dalah Adipati Galunggung. Baleni Adipati Semeru, Adipati Sindoro, Adipati Galunggung. Kasinggihan Kanjeng Sinuwun. Gegayutan karo wewangunan candhi ing tanah Jawa mula bukane kepriye Kakang Patih Durasembada. Adipati Semeru, Adipati Sindoro, lan sira Adipati Galunggung. Nuwun kula non Kanjeng Renopatih, kula non Kanjeng Renopatih, nuwun kula Kanjeng Renopatih. Supaya lancar nggone hambangun candhi ing tanah Jawa. Sira katelune matura suwang-suwangan murih prayogane kepriye? Kawula non Kanjeng Sinuwun ing Medhang Kamulan keparenga ingkang abdipun Adipati Semeru sampun beto sela watu pinilih saking tlatah Brangwetan. Kula non duh Kanjeng Sinuwun ing Medhang Kamulan kawula pun Adipati Sindoro kepareng matur bilih ing wanci kelenggahan menika kula sampun beto sela sak cekapipun saking tlatah Jawi Tengah. Kawula non Kanjeng Sinuwun kula pun Adipati Galunggung sampun beto sela watu pinilih saking tlatah Jawi Ilen. Coba babarno Adipati Semeru, Adipati Sindoro, Adipati Galunggung. Kawula non ingkang abdipun Adipati Semeru menika sampun nelesih kiwa tengenipun lepen Brantas saking tlatah Malang, Blitar, Trenggalek, Kediri, Nganjuk bablas dateng Mojokerto pungkasan wonten tlatah Sidoarjo Kanjeng Sinuwun. Iline toya menika wonten sela-sela ingkang pinilih lajeng kula beto wonten sak kiwa tengipun Erdi, Merapi, Merbabu, Sindoro, Sumbing dalah Ungaran. Pasok watu saka tlatah Bangwetan. Kira-kira prayoga dalaran kuwi watu pinilih dasaraning candhi aran Kamadhatu. Kula non sira Adipati Sindoro matura
kula non Kanjeng Sinuwun pilih watu-watu ingkang kula beto kangge bahan pembangunan candi mijil saking Kali Krasak, Kali Progo, Kali Bogowonto dalah Kali Serayu. Kangge wangun candi saged sinebat rupa dhatu. Kamadhatu rupa dhatu. Wewangunan perangan kaping 3 sira Adipati Galunggung. Nuwun kula Kanjeng Sinuwun. Kula beto watu saking tlatah Ciliwung, Citarum. Watu-watu sak ilanipun lepen-lepen perangan Jawi ingkang isih kilen. Saged sinebut arupa dhatu. Genep 3 kama dhatu, rupa dhatu, arupa dhatu. Kakang Patih kawula non wewangunan candi kang kapirang dadi 3 golongan rupa dhatu, kama dhatu, arupa dhatu. Pungkasan tumuju marang kamuksan ya kuwi nirwana alame kasuwargan jati. Hanjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mri Sekar Gadung Ngas Gandanyo maweh raras renaning driya dasarane wewangunan candi sinebut kama dhatu, rupa dhatu, arupa dhatu kasampurnake kanthi sebutan nirwana. Mbok menawa piulang luhur Kakang Patih Dursimbada bisa caos pratelan. Duh Kanjeng Sinuwun, saking kitab Yasan Pujangga Siwa Murti nyebataken tiyang gesang menika kinanten ulangan wejangan wedharan saged kawastanan kama arta dharma muksa. Kama menika saged dipun wastani kesenengan, keremenan. Arta menika tujuane ngagesang. Pelaka kemawon duit. Arta dharma menika labuh labet, muksa menika kasampurnan. Trep menawi negari Medang Kamulan yasa wewangunan candi ing pengangkah saged kangge warisan dumateng para muda ingkang badhe nerasaken labuh labet bumi
medhang kamulan. Bangun candhi kanggo tilaran para muda. Kawula nun. Kakang, sawetara jeneng ingsun nglenggahi dampar kencana keprabon medhang kamulan. Mbok menawa kama arta dharma wis paripurna jeneng ingsun jamak lumrah arsa manjing tepet suci pramila kakang. Jeneng ingsun uga kagungan gagasan supaya ing tembe jeneng ingsun manjing kasampurnan jati ya kaswargan jati. Ing dina iki kakang putri ingsun Rekotawati wis siaga nglintir keprabon jumenengan ana ing tlatah negara Medhang Kamulan kene. Sawetara kakang mbok menawa para-para kang wis seba ngabiyantara sakpungkur ingsun supaya mangerteni yen to kabeh kelungguhan kang wis den asta uga bakal dilintirake marang bawahane Rekotawati. Kakang, candhi kang wis winangun ing ereng-erenge Merapi Merbabu Sindoro Sumbing Ungaran bisa lestari sakpungkur ingsun lengser ke Prabon Madeg Pandhita. Agih dina iku uga bubarna kang lagi sewaka mengko kakang dibacotake ana istinggil Binaturata jumenengan putri ningsun Dewi Rekotawati. Paripurna dawuh pangandikane Sang Katong saking ketebian kapireng kapiyarsa matan sinawang gegleyongan. Siwa pra
sebet biar katalika